Kelalen, Tri. Kelalen apa? Orang gak mau pancing, Tri. Lah mau nih, nek Pak ngajak mrene ke ilek-ilek sik. Lah kan surprise ah kata ngono. Mosok kan mau mikirin kok ki asik kah wingi aku wis dijak ning laut. Hmm. So saiki aku Pak dijak nang gunung kok kowe temune benyu maneh, benyu maneh. Kok aja ngomong-ngomong gunung kowe. Yang mangga kedengan lagu nih kaya kowe. Apa? Nah, kujaan Uut mau dhuwur Gunung Semeru. Bar kok engko Semeru njeblug. Ya aja mikir sing ora usah sing tekan gunung-gunung kaya kowe ora usah le. Ha? Sing ijo-ijo kok kuwi le. Oh, iki yo ijo le. Ijo kaya kowe, merpati ijo nek ora duit ya atusan ya, abang. Aku nek ora duit atusan abang, merpati melu abang le. Ora nyong nek kok ki mangkle kelingan jaman biye isi nyong karo kowe pertama kali ketemu. Etian. Lagune kan lagune kok Gusti Tri. Teringat masa yang lalu berdua di taman bunga. Berjanji bersama, bersumpah setia. Kasih sayang hanya sekejap. Kok lagune kok kowe kan nyemtel apa gudange diam ya kayak kok kiye. Iya kan kaya mesra nopo kayak si iya. Iyo, lanjut. Oke, okay, yo. Zaman saiki nyeng karep kowe kok ora pantes, Tri, yo. Ora pantes. Yo, dipoyoki karo anake, yo. Lah, yo. Dipoyoki yo wong tuwa kan krapyak lor kok ora. Wis kaprak ora ndolor. Kaprak. Heeh. Iya. Sampai antuk tapi aku ora oleh. Kowe apa? Ya ora maksud iki nek kaya kiye iki pange pingine nom maneh kowe lho. Iya ora? Iya ora pingine nom maneh, kentang maneh, kowe ayu maneh. Eh, kowe ora ayu dhewe eh. Wong kaya wong biye kaya kaya sogo untu wong biye kaya ngencir ngomong pengin bali menawa yang biye ya udah oke Pak ya nyang ta pengine kaya biye nom yo berarti ora kaki gua seperti ku di Mas iki nang kene kan asik nang nggon berarti apa iki ning gone wisata mangrove Mulyorejo. Oh mantap mantap konservasi konservasi ya, mangrove Mulyorejo. Mantep ya. Tirto Kabupaten Tirto. Iki ana cagake iki berarti iki wis tuwa umure kaya nyong. Ya. Butuh cagak, ho. Oh. Ngakoni. Iki cagake kan rasa, ho. Oh. Bosen aku cagake wis ora rasa. Tapi ya. Ya ngaku arane alhamdulillah. Iya. Apri nggu ya, Pri. Iya. Kan gleges kan. Iya. Bahagia iling-iling. Oke, Pak entuk jatah engko bakal bargi kan tik tok tik tok di ding ding ya kira. Posisi jira ora melu bekinter kok kae kok. Ka bojone saiki yo nyong curiga kae ana hubungan apa kae karo kae iki yo. Nah. Eh kelalen lho nanti anu. Pre kabare bolo-bolo kuabe bolo-bolone. Ah kalongan buahe muga-muga do kuwarasan kaya nyong karo Tri yo. Saya tua, saya ayu, ora beres. Ora ono sing kaya kiye wong wedok. Wong wedok biasane saya tua, saya dong klinting. Asalnya orang tau dilicin, oh, negeng saya ayu maklum sih orang tau dilicin malah, oh, rasa ribut, ah, yonyong lah ditiwongin orang ribut, ya orang urut, iya sejen, kayak kuota butuhnya menang oke, salam sih sih, urung salam, salam, apa kabar, salam, salam, cari kon buka sisa, aku kue buka apa? Acara buka hatimu angel wis dia kan buka ngono kan dugel-dugel yo ora buka-buka atiku tak buet ngatel karo ana untung ni ya wis buka dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalongan bae ngatok maneh aku ora ya kok dino ngah heeh iya ra nemoni sampean maneh iki nang nggon konservasi anu lho mangrove Mulyorejo Tirto wah sing ngono ya guys mantep po. Nek pamrene monggo sampean lho. Nggowo teh dhewe kena ora kae iki. Yo njajan ngarep, Bro. Kok kuwi? Ya sopor iki kentakan benyu. Benyu bening maksudnya. Lho kuwi sih. Iki boleh bening. Jare mau Pak Lurus to tanah. Iki benyu warna. Jare Pak Lurus to tanah to lewes kau njlungup kono. Sedotane kok bayu kok gedine po. Aku ora ngomong lho, aku ora ngomong lho, dudu aku. Wes sing penting 6 berita wis disiapke tim redaksi ini Bari TV ya. Apa bae sini njol langsung dikepot. Nanti Tri, kalongan bae. Apa? Iye sing arane adem iki kok piye? Oh, metu-metu rindi-rindi ora, takutek nang omah otok panas le. Sik,
sik adem ke adem hawane, apa adem rasane, apa adem atine? Wadem ku ya berarti majemuk. Kabehane nek adem mati oto, ya kadang-kadang kene pikirane ora melu-melu adem. Ora tanggone ya kok kae ya. Sosialita kabeh klambine seragam kabeh ya po. Ya sampean sok kelem kalah ra. Priye? Gamisan kok ki po? Ya ora bojone anake kon gamisan. Kok kuwi nganggone klambi koko, sekirone klireke padha. Kan mangkleke kopelan padha. Kok kuwi bejane kene tekor kok ki po? Ya aja. Ya aja. Terus sing regane sekirone ki dhewe mampu. Ah, kok kaya wae klambi Afrianto, kok kaya kok ki wek. Ora dite. Ora beres. Ora ya pokoke murah asale. Uyung nyek, Pak ora. Wong kene nyek bakale kewelek. Pak ora ben. Kuwi nang kono sing arane adem, nyong pengin iki ya kaya piye? Hah? Kuwi kemringet. Ya kuwi berarti Pak Langsing nek kaya kuwi, ya. Heeh. Kuwi kan saya tua saya ayu, Tri. Bukane bojone iki ora wani ngeculke kowe. Oh? Saiki ini kan karo kowe saya cinta saya kraket kaya lem kok karo pelangku. Ora. Ora. Cinta niki nek ana gelem ora nek ana karepe ora wis dikae karepane ya anteng maning ndelelek maning ndeblek maning. Ora titik kaya kowe. Ora kowe katon iso buangke nang opo ki asale krono lulus po. Lulus po. Wingi jare melu ujian kae PPK kae lho. Oh. Hah kok jare pemelu kok katok kaya banner kae. Hah? Lulus ujian kehidupan. Kowe aja merasa lulus kowe. Kowe lulus siji. Heeh, iki kowe iki ngarepan mungkin si ono luwe gedhi maneh. Bismillah mengarep iso maneh. Iki aman kok ben-ben seperti bojomu gendeng dok liya ora ngeri. Ndereni kowe berat lho. Iki nyemengi. Iya ora. Ih, nyemengi kelingan Tri. Opo? Nyong tau ngimpi kok Tri? Gas untan ah. Ngimpi nyong karo kowe kaya piye lho. Iki berarti pancen iki. Nyong ngimpi tau berapa tahun yang lalu sih? Yakin ya ora ngapusi. Ngimpi kaya kiye, kelakon kiye lho. Poredan kuwi. Nek jaringan kuwi dejavu. Heh, dejavu. Kuwi Didi kan sing iki sing lulus. Oh, Didi ana 405 pendaftar. Iya. Calon panitia pemilihan kecamatan. Sing mongkone Pak didikke panitia. Panitia pemilu iki lho. Heeh. 24. Kuwi kan sing lulus cuma 187. Pendaftar padha lanjut. 405, bayangke kuwi. Iya, iya. Pancen, njuk, langsung bae beritane niku. Atusan pendaftar calon panitia pemilihan kecamatan utawa PPK nang Kota Pekalongan do melu tes berbasis komputer. Sing lulus nggone Pak Di dedekke petugas pemilu 2024 tingkat kecamatan. Mung dik 405 pendaftar sing lulus 187. Sing do ora lulus ki asale berkas administrasine ora pepek. 187 sing lulus do melu tes berbasis komputer. Materine wawasan kebangsaan, tes kemampuan dasar lan tentang kepemiluan. KPU Pak Jukuk Wong Suwidak sing Pak Di pelokke tes interview nggo memenuhi kuota wong 20 nang patang kecamatan. Petugas PPK kerjane mulai akhir wulan Januari 2023. Dibandingke perekrutan petugas PPK saurunge sing don datar taun iki meningkat 3 kali lipat. Kowe karo kae ana hubungan apa sih? Bu kae so sentimene pok karo aku. Ora sentimen nek ndelok mripat iki sedang jatuh cinta karo kowe. Aja kowe lek kok kae lek nglulung nang glinting ning kono lek. Tapi nek kae karo kowe tetep milih sing nang omah ta. Sing nang omah kan sing asli urung tau mudun mesin. Nek kowe wis mudun mesin pindho jare kan kowe. Pindu asing keluaran pisan. Bobo. Sinau mah kan kasih gempi, si orisinil loh. Paling si suwek sitik. Plastike ya pura. Plastike si suwek sitik. Kan atuh kok apa-apa plastike di. Ora sik kok. Oh, kan plastike nek tuku anyar kan dibenjet sitike sih yo. Kemangke di. Oh, ori iki berarti kok ki lek. Kowe kan ora wis angel. Dibalik ya koyo piye ya, disempel koyo ki angel. Ora nggone oleh. Wis wis sak. Dinoki tumane nyono kene wetok dhewe ana to ngroyok oh pancen. Parang ora yah, palange dhuwur ngono wae temek manak ngrondok. Kuwi dadi iki muga-muga bae anane sing do lulus mau 187.
paling orang iso apa arane njalake amanate yo. Jadi berarti kan suwine nemen oleh wong elo ah. Angel barang ah. Dilantik kan ketelu 2023 berarti dilantik. Heeh. Pemilune 2024. Yo tangah kan. Kuwi persiapannya matang temenan. Ning bulan Februari. Terus wong 2 bulane meneh kan isih kerja. Iya. Berarti iya kan jan. 2 taune kuncul. Yo muga-muga bae amanah. Jadi yo juga siap sayah. Iya pora. Saya kui ngerti Pak Melo sing kok berarti kan resiko sing kok apa maksudnya iki. Kerjane ngimpleng tulisan, ngimplengi komputer, laptop, ora kena salah. Salah engko diurupe langsung Sing ndi? Sing anyar kasu geger ngene ae. Ha iya, ndereni. Kae terus mulai ngawasi kan? Iya. Iya. Iso mangkle kaya kamerane kotak sih. Ya bagus sih, bagus. Nek mau kuwi berarti panitia pengawas PPK. PPK kecamatan oleh panitia pemilihan kecamatan. Panitia pemilihan kecamatan. Nah, iki wingi FKUB. Apa kuwi? Forum Kerukunan Umat Beragama. Nang apa? Kerjasama karoan rumah sakit Karoma Holistik. Oh, Karoma. Oh, onder to kae. Heeh. Dadi koto mono ngei apa kan ning ngone undang-undang tentang kesehatan ki lek ono hak kewajiban pasien. Hak kewajiban, hak apa, kewajiban apa kuwi? Iki kan berarti umpamane do dirawat ning rumah sakit iki kan oleh donga koto mono kan kok. Dik sapa dongane? Kuwi FKUB kan berarti macam-macam ngomong ke. Berarti koto mono ya sendiri iso. Oh, ah. Apa lagi? Ndongake. Padahe ning FKUB koto mono nek biyen kan sak ngertiku nang Kalongan paling rumah sakit siji mesti ono. Heeh, kono. Sore ya. Iki kabeh agama. Oh, maksudnya berarti nek sing pasien iki agama niki Islam kok sing ndone dek kiai-kiai. Oh, ah, nek sing Kristen ndepe ono dek pendetane kok kuwi. Oh, beritane kaya ngono. Endi? Visi nebar manfaat apik terus dilakoni karo Forum Kerukunan Umat Beragama FKUB Kota Pekalongan nganti tekan bidang kesehatan. Salah sijine ngei pelayanan karo bimbingan nggo kabeh umat agomo sisan nggo pasien nang rumah sakit. Kerjasama karoan rumah sakit Karoma Holistik Pekalongan. Sik kapan kae FKUB nanda tangani MOU nang Hotel Namira Pekalongan. Ketua FKUB Kota Pekalongan Ahmad Marzuki ngandake nek kerjasama MOU karo rumah sakit wis ping telu dilakoni. Karpane onone MOU iki bisa luweh ngunggahke pelayanan nggo wong-wong khususe layanan rohani nggo pasien. Direktur Utama RS Karoma Holistik Dr. Deses Eka Karya jelaske MOU iki dadi wujud komitmene rumah sakit Karoma Holistik nggo ngei pelayanan paling apik nggo pasiene. Lah nek jare manajer pelayanan medis utawa Yanmed Dr. M. Ammar Bashir, kerjasama iki sak jalan karo Undang-Undang Nomor 24 tahun 2009 tentang rumah sakit sing nang undang-undange ngatur hak karo kewajibane pasien oleh pelayanan rohani podo karo agamane. Pas nandatangani MOU dobae dikenal kesisan tokoh agama utawa kerohanian FKUB sing ana nang kota Pekalongan. Salam damai. Salam rukun. Ya aku bener orang ini kaya kuwi dadi ya syukur-syukur sing lara iki iso ndonga dhewe. Iya ah. No? Umpamane pas ana kiai ini ana rohaniawan ngeling yo ngamini. Yo. Tapi kan tetep sing jenenge wong pingin mari iki kan kabeh dek awake dhewe. Dek awake dhewe. Lara kuwi bledhe kowe krana mangane rong piring kae kaya kae. Oh. Ae. Ora kena sing ndi? Ah, sing sarungan. Sing sarungan. Loro sing sarungan. Lawe urung kuwi. Mendoange sak piring dhewe ngombene yo sak galon. Yo kene kaya galon. Dipeng sampeyan. Didi sing intine lara kuwi beleh krana dik panganan tapi krana dik awake dhewe ya dik pikiran. Mugane sampeyan urip aja kakehan pikiran. Dieling-eling pikiran iki mung siji tok. Aja kakehan mikir rong ndek jeblok. Nek jeblok opo kowe kan duwe pikiran kowe angel kowe. Kita krasane wong duwe pikiran. Hah? Aku kan melu sampean kon duwe jantung otak. Kowe wit gedhang tah kowe didine ra duwe ati. Aku ajar melu sampean. Kok kowe mangle ndeblek kok kowe pok. Ya mlane mangle saiki. Kok kowe ndeblek mangkelmu ayu kok kowe pok. Ah beres. Tak dukung.
kapan, no? Kowe nggo surat amsop map ring pengadilan agama. Leman-leman ayo koyo kuwi kok. Takok ucok terangan. Ora iso. Bisa bae. Delok ngene meneh opo dhisik opera, kerjaane opo? Nek kerjaan iki nang koyo kuwi ya cocok iso glowing. Dolanane bangsane kaya kiye ora dite. Ya padha karo kiye ndereni. Kon pindah profesi? Ya yo. Dadi bose aku ora. Ya. Dadi bose. Buka kos-kosan tapi aja kos-kosan ayam karo doro. Kos-kosane wong kuwi langsung sugih. Ndonga lho ya dongake kuwi. Aminia. Kanyengit pancen. Emange rohaniawan apa rohaniawan kok? Lah jare kon ngamini lah wis tamini. Oh ngamini ngamini. Amin. Yo, kena. Kuwi mau ora ning ngene karomah holistik atau holistik? Karomah. Ora ning karomah holistik to iki wis ana patang rumah sakit sing padha bekerja sama karo FKUP. Ya kudune kaya kuwi, dadi saling mendukung kok. Yo wong loro iki butuhe disemangati. Aja kerep tiliki melas. Lah kan mereka butuh istirahat. Ya sing ditiliki sing ngancani, sing nunggu. Lah ya maksudnya wong ki nek lara kan butuhe dhewean kan. Dadi ora mangke wong malah niliki sekakean kan ndung ganggu kok malas ke ya. Ora iso istirahat, ora iso turu kan layani. Nilikane sing nunggoni. Tor aneh mana wong sing duwe anak kae? Apa? Wong sing duwe anak, wong sing tilik anak kuwi ora niliki makne sing lara, malah nilikane bayine kan kualik. Kudune wong nek dong manak ki nilekane wong sing lorone yo. Didelok mbidi sing lorone kok kuwi ndeloke bayine kok kanggo opo? Lucu. Kuwe wingi ring ngarepe latare SMP Telu Negeri Telu mesti yo. Nek liwat ngarepe ping-ping, tapi nek mampir SMP Telu Ngangnyo ngadeg ning latare ora. Lah kan jare kuwi wingi anu tuku paket, kan wingi do anu de apa paguyuban paguyuban Asakinah. Hah? Bojone kae? Ora kae terjamin uripe. Terjamin. Mangan ki wis ora bakal kurang angel. Kademen. Kademen. Cok langsung. Ngunsik. Beritane ngunsik. Oh, iklan ben dhisik. Jaman saiki iki wong kan lurune sing murah-murah. Oh, syukur-syukur ana bangsane bazar-bazar, oh, sing ngedoli paket-paket murah kira misalnya gula sekilo 5000. Nek butuhan-butuhan sing kopi iya, Lek. Iya. Tapi nek liyane aja ora. Nek gula sekilo 5000 kok kira separuh harga iso aja 10000. Gula separuh harga pe 5000 ora oleh kok. Blanjo ora sih, Lek? Lah kan sing arane pi bazar kan. Bazar kan pokoknya nulungi wong niate kan ikhlas. Tapi separuh harga pokok kira 5000 lek. Piro? Sampeyan mlebu pasar lek. Ah iya. Kulo pasir ke 15000 lek. Piro sekilo? 1,5 lek berarti lek ora 5000 lek. Ya biasa bes ya kan ngene nyemprot kabeh nang kene. Lah yo kan separuh harga utawa seperempat kok kira. Kan nyung niate Pak nulungi wong cilik, wong sing membutuhkan no. Lah wong saiki tuku ngun bazar-bazar diborong kabeh, didol maneh kan ngeri kan. Jojo. Lah kan menarik di atas luka Imam Sarifin ki manggil ya kan. Tak kira luka di atas luka sekelompok. Oh, lebih tambah lah. Alhamdulillah. Luka di atas luka. Oh. Didin wingi nang latare ngarep SMP Negeri 3. Kuwi dik paguyuban arisan As-Sakinah. Oh, paguyuban arisan. As-Sakinah. Heeh. Kuwi gelar bazar. Bazar iki macam-macam diwono adol paket-paketan sembako, terusnya pakaian klambi bekas, aja bekasnya kaya ngel. Gede-gede kabeh. No, jumbo engko pejar ngiretke nang nggon kaya Permak Levis. Ih, saiki usum lek seneng lho nganggo sing apa? Oversize-oversize tuh. Apa gede-gede mangkli. Kaya layangan tah mangkli. Ora. Oh, dedan nggo ya apa? Sampone ono apa ora ngerti mangkli. Langsung beritane. Ayo. Niki. Bazar sembako lan klambi bekas sing isih pantes dinggo paguyuban arisan As-Sakinah nang latare SMP Negeri 3 Pekalongan rame ditekani simak-simak. Kegiatan bazar sembako lan klambi bekas iki karo ngiras-ngiros Hari Ibu
Temane kita tingkatkan sumber daya manusia yang berakhlakul karimah. Ono 6 paket sing disediake ora nganggo kupon, kaya sabun mangkok sing regane 8.000, paket cantik 10.000, lengo gurih sak liter 10.000, gula pasir sekilo 10.000, beras 2 kilo 17.000, tekan teplek, klambi, rukuh, tas, sepatu dik rego 1.000 tekan 10.000. Terus paket sing nganggo kupon regane 10.000, isine beras, gula, lan mie instan. Ketua Paguyuban Arisan As-Sakinah Gita Emilia ngomong, bazar sembako murah ki agenda tahunan, lan kegiatan tahun iki ki sing ping 19. Dana pelaksanaan bazar ki murni urunan anggota Paguyuban Arisan As-Sakinah, sing kadie ono wong 40. Suparno sing tuku paket sembako ngomong dheweke krasa ketulung onone kegiatan bazar. Pingine instansi utawa ono pihak-pihak liya sing dobae gelar bazar nggo nulungi wong sing bener-bener mbutuhke. Salut go gawe Paguyuban Arisan As-Sakinah. As-Sakinah bisa mbantu wong sing sik mbutuh. Iya. Aja memanfaatkan no. Urip ki mung sepisan. Iya. Berbuat baik kuwi nyong ngacungi jempol. Kuwi memang wong kudu nglakoni apik-apik yo. Iya. Tapi nek wis merasa dia itu paling baik, kuwi sing mau kudu ilangi. Asale kuwi mlebune sombong yang tidak kamu sadari. Penyakite jantung iki. Iki kan ora duwe ati kan, berarti penyakite jantung. Iya, Pak. Kan kan ora duwe ati kan kowe, ya kan? Ndeblek kan padha. Wong kadang-kadang butuh ndeblek, butuh edan. Nek lempeng terus pegel. Iya, nabrak. Iya ora. Kan kadang-kadang cok ngiwo, cok nengen kok kowe ora. Ya Pak, cok mandek. Iya ora. Cok merangkang, no. Cok guling. Isi ini. Cok kowe. Pinang kono. Apa ceritane Pak Nulep? Ya Nulep, Pak ora. Kayak ndek cangkem ora nggih ya. Ora cangkem ora ono piye. Bangsa ana iwak buntal nggo yo. Asik. Glutu-glutu biru. Cok cok bakal ya. Iwak buntal sih ya. Didine mlembung kaya bal lho. Ya sekinang kono. Iki muga-muga liyane do tiru. Berbuat baiklah mumpung isih ana kesempatan. Yo. Nek pengin berbuat baik aja ngasih dipikir. Kudu langsung sesuk. Langsung bae maneman tok, maneman. Sampeyan Pak nyengit. Heeh. Pak nglakoni barang sing ala pikir 1000 kali. Heeh. Senajan sing mak pikir sing sampean kuwi malah kok kuwalik. Heeh. Ning awake sampean. Iya ra, heeh. Kuwi nang ngono. Iki sing SM 3 kuwi lek. Lah ngopo? Lah kan padha bae oleh kesi lek juara iki. Juara apa meneh? Penghargaan Sekolah Adiwiyata tingkat Kota Pekalongan tahun 2020. Wow, kaya sing mburi kamera kowe ya. Iya kan. Kan mantan alumni kuno. Hah, ya. Alumni kuno kan? Heeh, bae wis sak apa. Ketoro sih. Raine ketoro lho. Glowing kaya kuwi ya. Nek jejere kan paling duja praja ya, Pak. Ketoro. Hah? Iya, Pak. Ketoro. Diliatane lek ditelok nisi. Di. SMP Negeri 3 Pekalongan dinobatke dadi juara Sekolah Adiwiyata tingkat Kota Pekalongan tahun 2022 sakwise bisa nerepke gerakan peduli karo berbudaya lingkungan hidup nang sekolah utawa PBLHS. Kepala SMP N 3 Runtut Wijastuti ngandake nang penilaian Sekolah Adiwiyata kuwi pihake saingan karo 7 SD sisan 6 SMP. Jare buruntut persiapan sing dilakoni ana kurang luwih setahunan. Liwat kader Adiwiyata, sikap peduli lingkungan sekolah terus disosialisasike. Sawise oleh prestasi Sekolah Adiwiyata, SMPN 3 garek nyiapke nggo maju nang Sekolah Adiwiyata tingkat Provinsi Jawa Tengah nang taun 2023 ngarep. PBLHS nang SMP 3 kuwi kaya dene gerakan penerapan ramah lingkungan hidup, konservasi energi, konservasi air, ekstrakurikuler, kebersihan, sanitasi karo drainase, nandur karo ngopeni wit-witan sisan kegiatan inovasi RTH. Sawentara indikator apa bae sing dibeji nang Sekolah Adiwiyata kuwi kaya dene kebijakan berwawasan lingkungan, pelaksanaan pengembangan kurikulum berbasis lingkungan, kegiatan lingkungan berbasis partisipatif karoan pengelolaan sarana pendukung ramah lingkungan.
kabeh kuwi pokoke ana masa lalu lan ana cerita. Cerita niki mbok sing sedih-sedih yo, sing ndetekke nangis, sing ndetekke kelingan terus. Nek sing seneng-seneng ki ora kelingan, ilang kok. Padha karo kuwi ketukaran karo bojomu misalnya ki Tri. Nek nyong kelingane sing nyengit-nyengit. Lah iya, padha karo kuwi nek tukaran karo bojomu ku sing katok mangkeli ala nopo. Oh, sing dhek pernah apik karo kuwi pirang-pirang taun kuwi. Heeh, cok Yuri ini kan, katanya Allah ini orang asalnya kemburu apa uang kita kuyo. Seribu kebaikan akan hilang oleh satu kesalahan. Tapi ini Gusti Allah orang kuyo. Satu kebaikan menghapus semua kesalahan. Itu, betulnya aku no. Kue tiru Gusti Allah sini iso kuyo. Oh, maha pengampun. Itu yang perasik. Iya. Iya. Senajan. Pak Limen udah ikut menunggu sore. Iya. Anak kalau nafsu le. Iya ujian. Iya lah. Iya orang ujian no. Iya Gusti Allah kita paham kabeh. Wis ngerti takerane yo. Iya. Kowe mampu. Heeh. Ah. Yo tak wehi. Kowe ora mampu yo wis. Ana sing mau niki ora beriman, mangkle beriman yo kena. Yo pokoke mosso bodho Gusti Allah wong sing ngaturkan yo piyambake kan. Kene iki tinggal nglakoni otok yo. Oh iya. Kene Pak macam-macam Pak engko matine husnul khotimah yo sapa reti yo. Kene sing katoke bendina sembayang sregep ngajine pinter karo bojone apik karo wong apik matine suul yo ora reti kabeh yo. Yo. Gue SMP telu, sing berarti tak ngarep maju ning provinsi Jawa Tengah. Muka-muka persiapannya lancar, dope bisa, iya prestasi sing nang kota Pekalongan ki bisa tekani provinsi Jawa Tengah. Iya, gue kaya stimulus juga, gue kaya sekolah Lione ya. Mek do bersemangat. Tapi kalau kan bisa karele, esakah sing adiwiat. Ojo, apa mikirin ini tompaan ini api-api ano to, oh. Iya pora, berarti kan nampaknya api-apian, oh. Terus orang mikiri ilmu nih, gue bakal nyong kini pak lebar tik ini nyong pak priye nyong gue bakal pak priye ora kan saya mikirnya motor api apian saya wis mikir pendidikan manggil ke kue ya kok dudi wale ya. Oh saya selama ini kan berarti kita itu kuwale oh dudi orang sing didik orang sing murid podo kuwale kan urusannya manggil dimana gini gede numpak mobil api apian mobil api apian gua macam-macam kuwale muridnya kaya kuwale manggil ke kok belek kesan gawe ngeluru ilmu oh mangkene iya iya ra sing diduwurke tompakane nek iso diwalek saiki ya diwalek maning kaya mbiyek jamane niate para guru para pejuang tanpa tanda jasa saiki kan jasane gede-gede kan iya ora imbalane gede-gede mbiyek kan imbalane ra ono palang oh tapi murite hasilnya apik-apik ya ono sing dadi wong pinter oh saiki kan mangkene pong kaya entong kaya kui nyong entong iya entong tapi mending alhamdulillah karena tekan saiki tua-tua po kanggu oh iya kanggu yo iya parang gue legenda legend kalau kan kau muni Arlan sing penyiar eh po Jose Kalongan baik po kau kira pas mati ya gue malas kita temen sih kau kira ya po nonton kesambet Tri iki senun emangnya kue aran itu dari swarga sing aran Ainun Mardia lah sampean ngundang Tri non oh oke okay. Ah kau kira dalam Kang Mas kau kira nek ngomong SMP Negeri Telung Kalongan kan iki Kotomono gelar mural lomba SMP, mural SMA Negeri Telung mau ngomong SMP meneh apa yo nyong SMA Negeri Telung kan ora ana tangi ki asale krungune SMP kene SMP kok kuwi kupingmu ketutupan kuwi asale ngomongnya SMP yo nyeng kalah oh tapi ngono sik beritane ya oh iklan ayo oh nggih bocah saiki ora SD, ora SMP, ora SMA, kuwi kudu digawe stimulus. TK barang. Lah iya kan TK. Oh, TK? Oh, ada nggak? Tetep ah. Pak Ojisan kuwi. Iya, wis diajari. Apa meneh kan kurikulum merdeka belajar ki kan? Iya, tapi sesuai dengan kemampuan apa paling ora kan. Iya, Pak. Isik nek TK ngono kan berarti sik dampingi gurune, wong tuane sik melu bukan kok kuwi le.
Ya sing penting ikhtiar nggo gawe bocah besok iki mek bisa mikul dhuwur mendem jeru. Terus bisa meneruskan apa sing ngurung kelakon no. Ya po, kan kene di pundak mereka kan nyong nitipke sih. Iya, Ra. Negara ini aku serahkan masa kepadamu. Heeh. Iya, ngene negara iki Pak Remuk ya kowe. Mikul dhuwur mendem jeru kowe. Heeh, apa priye? Ya maca novel ana kok kuwi. Oh, asik kok. Asik kok jeru temenan no. Wah, ya kuwi maknane ombo jeru dhuwur. Dadi wong wedok lek kok dadi wong wedok. Ngeri kowe. Iya, jeru pokoknya. Kudu bisa. Jeru pokoknya. Jeru. Ora apa, ha, bil. Pokoke jeru bil, padoke bil. Wong wedok kudu bisa kaya kuwi lek. Pendidikan iki belet, pendidikan dini belet. Dimulai dari kita itu memilih istri yang cerdas, yang pinter. Kuwi dimulai dari memilih calon istri. Tapi nek ndongake sing kok mubeng ora temu-temu. Iya, iya, nek iso kaya kuwi yo. Asale kan ngomong kudu dimulai dari istri yo. Heeh. Kan madrasah kan pertama kan istri. Lah biyen bocah wedok iki kan padha bae tau cilik. Ya. Berarti kan pasaran nek cilik wis mubeng lek ora temu-temu. Yo, yo ya, karang wong-wong iki wong kaya kuwi antre-antreal wajar. Yo. Sing penting mikul dhuwur mendem jeru. Kuwi SMA Negeri Telu, Kota Mono gelar lomba mural. Jarene Londo mural yo, mural. Kok kok emang stroke sore kowe nek ngomong kuwi. Ilate to asli yo ora ngomong merot-merot lho. Stroke kudine kok ora. Langsung wae beritane. SMA Negeri Telu Pekalongan aweh wadah siswane nggo ningkatke kreativitase liwat lomba mural utawa nggawe lukisan dinding lan unjuk bakat. Doni Sulistiawan ketua panitiane ngomong nek lomba mural lan unjuk bakat ki nggo menstimulus para siswa mek do ngetokke bakat senine temane budaya Jawa Nusantara. Sing dikarepke siswa do memahami lan nglestarike budaya Jawa. Kegiatan iki sing melu kelas 10 lan kelas 11. Nggal kelas dikei jatah tembok mek dilukis. Salah siji peserta, Theo Ezekiel Arianto krasa seneng melu lomba, asale bisa memupuk rasa percaya diri. Nyong usul. Aja mung mural nglukis nang tembok tok. Apa? Kan mburi ke dilukis kene ne, oh kene ne. Kan kas kotak kae tembok kae. Rata kan. Dilukis murale lukis kae. Aku wo. Rata krik koyo kuwi. Nang apa? Oh, ya wis. Oh, kok kuwi. Biasa bae sih, Tri. Iya, biasa ta lek. Yo. Kuwi nang kono didi ana wadahe, oh. Iya. Yo juga muga-muga ana manfaate. Asale kadang-kadang kan wong do salah kaprah. Manggle apa senenge nglukisi nggambari temboke omahe wong. Ora ngomong maneng. Ha iya kan? Nek sing kok kuwi ki salah pancen lek. Iya kan? Tapi yo isih mending. Isih mendinge. Timbang gambar otak kaya kae. Heeh. Gambar kok kapok sih gambar kae. Kae gambar kae. Iya iya gambar. Wedo nek ben gambar. Gambar kae kuwi. Kae ora dermoho kae. Gambar. Dadi. Dadi kabeh ki ana sisi positife. Ono sisi negatifnya. Iya, berarti kan kudu bisa luru sisi positifnya. Iya ora, kabeh tergantung awake dhewe kan. Ya, nek awake dhewe iki memang pengin duwe nilai edan. Nilai positif. Kaya piye mono, tapi iki negatif deh. Tekan sik negatif, ora ya. Positif. Ora. Positif pengen ngenteni orang 24 bar pemilihan umum. Ora. Hah? Ora. Pengen positif, Pak? Ora. Pengen lah maksudnya jiwa tok angel iku bakal kuwi turune. Hah? Ganti. Rong ewu pat likur ganti. Ganti apa? Hah? Presiden. Ah, pemilihan presiden kan. Lah iya. Bar kuwi ganti juga. Arepmu lek ah. Oke, curhat Pak. Ora nyos ra iso sange. Ah ya mbok kabeh. Untune. Oh, ganti untu. Gampang tak rapi. Kuwi rapat maneng lek. Aman. Kuwi mau berarti muga-muga bae didi onone lomba mural utawa nggambari tembok kuwi nggo gawe ningkatake kreativitas bocah sing seneng gambar. Sing ora seneng? Nah, ora seneng ya liyane ra luru liyane sing guyu. Alamat calon Pak Kendir.
Belas. Iya. Belas ya Allah Gusti. Kasus kayak Duja Praja loh, cuman. Ini Duja Praja apa cara sampai telu? Iya, singgit telu, singgit. Kayak Duja Praja. Bucak kok jokan dan yang. Ya Allah Gusti. Yang kok kan dia batu salam. Ya ini punya kayak SM gue, tak ada SM gue. Yang pengin gue kayak kuwi, ngeceh. Oke, okay. Si seru ra kayak. Ya mosok dimpet lo. Pok. Wes. Kuwi mau SMA 3 Kalongan. Saiki ning warung asem yo lek. Pak opo sing ngejak ndoran temen kok ngejak aku? Enggak iya. Ngejak karo karo bolo-bolo sing bojone cemburu nampi enggak iya ngejak nyong. Temenan. Heeh. Ora mungkin bojoku cemburan ra mungkin. Wah. Ora bisa. Bojomu iki karo kowe ngecolke ndase cekeli buntute. Wis. Ning warung asem ning TK pembina. Bareng pasar karo Srabi kali beluk. Nek ning sekali beluk sampean ora sing ngilek-ngilek sekali beluk kali beluk lek. Nang apa? Pak Tilik Afi tekan saiki kae wonge ning omah lek. Afi? Yo. Cemburu. Mripati mripat cemburu karo Afi. Oh, mu kali beluk kali mu tekan Afi kae ya Allah Gusti. Fi. Hmm. Biyen ora tekan-tekan. Lek TK pembina. Nang apa? Warung asem Batang. Market day apa? Yo. Yo. Oh, market day. Market day apa? Market day. Desa apa? Hah? Desa apa? Bocah-bocah iki lek oh dodolan lek diajari dodolan. Oh, diajari. Diajari. Oh. Tarai apa? Dodolan. Yo. Nek dodol pe aku kudu. Dodol, boleh dodol. Nek dodol iki berarti dodol-dodol opo lho. diajari dodol kan ayo adol donat adol ager-ager adol macem-macem kayak apa beritanya ndi ono sing ketok seje dibanding biasane nang latar TK Negeri Pembina Warung Asem Batang dina Rebo tanggal 7 Desember sing pancen luweh rame. Bocah-bocah dododol jajanan nang buri mejo, laliane doandri pak bayar jajanan sing dituku. Ono jajanan kaya puding ager-ager, gedang crispy, donat, jasuke, tahu gurita nganti jus woh-wohan, sing didol nang acara market day nang TK Negeri Pembina Kecamatan Warungasem Batang. Ewo dene durung do paham nemen, tapi no direwangi karoan guru-gurune, bocah-bocah kuwi bisa sinau praktek dodolan. Piye etika nek pas blonjo nganti tekan piye carane masarke dagangane. Ben ketok apik bocah-bocah TK Negeri Pembina nganggo topi kaya wike chef tukang masak kae. Sisan karo pernak-pernike ditambah meja sing dinggo dodolan yo bae dipajang ben apik. Nang kono bocah-bocah dodol jajanan sing rego paling larang 2000. Bocah-bocah do gentenan tugas dodolan karo dadi sing tuku. Wong karang panggonane ana nang TK Negeri Pembina. Mangkliye sing do tuku bocah-bocah, guru tekane wong tuane murid dhewe. Kepala TK Negeri Pembina Warung Asem Batang Indah Lestari ngandakke nek kegiatan kuwi bisa diadakke mergo kerjasama sing apik antarane guru karo wali murid. Indah nambahi kegiatan market day dadi salah siji upaya nuwuhke minat bocah ben bisa wirausaha. Sisan dadi cara nggo bonding anak karo ibune ben saya kreatif. Luwih lanjut Indah yodo pengen jelaske, nek awet cilik bocah diajarke kewirausahaan ben kone bisa lahir generasi pengusaha sing tangguh ben bisa nggawa maslahat nggo masyarakat, bangsa karo negara. Lah nek jare Nafiatun Mardiah, salah sijine wali murid sing melu teko nang acarane, dheweke ngei apresiasi onone kegiatan market day sing digelar nang TK Negeri Pembina Warung Asem Batang. Wong tua bisa melu bangga nyawang anak-anake diajari dadi entrepreneur awet cilik. Kegiatan market day nang TK Negeri Pembina Warung Asem Batang iki diadakke nganti 2 dino, kadik Rebo tanggal 7 tekane Kemis tanggal 8 Desember 2022. Kan cilik cilik kan wis diajari dodolan. Dodolan. Kan salah terus kan? Heeh. Bedo odol
odol, karo durian. Beda. Nek odol ki nggo gawe sikatan kae odol. Kenal, kenal. Ah, odol. Durian, boleh durian, boleh durian. Oh? Cek. Ayo. Temenanan ora iki? Temenan. Sing mendemi. Iya. Manggune. Pengin. Nggo iki dikumpulke nganti peng 5. Nggo tuku durian, nggon koncone ucok ndoro akeh temenan. Nah. Tapi nek patuku durian ki dicap raja karo anak SMA negeri 3 aja dipelokke yo. Aja dicap. Aja dicap. Yo gua malu-malu papus kowe, aja melunan. Wo. Oh, kono Pak seneng-seneng ora entuk. Kapok ora. Iya. TK Negeri Pembina. Awet cilik, salah meneh ge. Awet cilik wis diajari dadi wirausahawan. Ya bener. Arane mencetak uang sing kira-kira bisa menciptakan lapangan kerja. Iya. Aja mung dadi buruh-buruh ki ajek. Buruh ki yo wis pocokane sithik, gaweane panas ten, mangkel kan. Kalau dikai-kai sithik, jengkel orang nyong ora entuk si asale. Jengkel nyong ngilungi kae. Kuwi nang kono wong buruh didine. Panas ten cepet mati lho. Curhat. Didi yo sing oh iya. Iya. Tak kira. Iya. Ya aku nembe ki nembe omong apa? Didio, nah, saya bisa menciptakan lapangan kerja, iya orang, kreatif, kayak mana kini lagi, settingnya nanggon gitu loh, iya pak, apa mau? Konservasi Mangrove Mulyo Rejo Tirto, matur nuwun, wis kena nggo gawe setting kalongan bae, yo, iya, tapi pertanyaannya adalah, kayak tangete, iya, karo ST, bayar pora. Melu sapa? Heeh. Aku ya. Ya wis kena. Dik pira? Wis kena 8. 8 berarti 3000 ping 3. Kene 3000 ping. Kurang ae Bayu aurunan kontengan. Wong kasih nyuci sih ya. Iya. Oh. Kuwi berarti kok mau? Iya. Ya semoga bae nggo gawe liyane padha karo Anteka mau. Ndi? TK Negeri Pembina Warung Asem Kata. Do tiru pokoke sing penting jaman saiki kudu berinovasi. Berinovasi pola pikirnya yo, aja mung berkolabor apa berinovasi uripe materialise lan liyane aja ngapain ya pora sing penting ki akhlake yo ana inovasi sing mangan iki ora sing mono rapi rapi diapi sing mono ireng weng yo setengahnya mangkel kaya Pak Bening City kaya kuwi hai iki glowing city kok kira wis kira mung beritane yo wis bolo-bolo ngarep neng di mana? Saya ngulon. Gue njalo Rista sing akeh, oh, mek kenang gue kawai tuku mendoang limang piring, yeah. Oh, ngombine rong gelasan. Duh, kan ngorong bodoh bayi, oh, kayak gue ya. Terus muka-muka kelakon, dungo bayi, dungo, uangnya arti kabel. Seperti kini gue untuk view perake, sing nonton kalangan bayi, wake, oh, gue pada TV ini untuk bonus sopo, kau kira? Oh, sing sampai atau dulu, oh, berarti olah ah, soteng neng gue. Yo aja mung karang karo sing diporporke kalangan kalongan bae diporke kok kira. Mosok kan beresen ndero. Mosok karang kuwi kok. Lah iya. Soale soteng ning Dubai yo lek soteng nang omahku apa prengko tak suku yo apa. Ya lah kok meneng-meneng karo karang kuwi yo karang kuwi yo. Aja soteng nang omahku. Engko sampean nang karo Mbak Tris seragaman. Nah, kami podo. Ya gamis. Turuke batik nggonku pok lek. Ya kira komplit. LD yo kira. Engko LD piro yo kira. 100. Pamit toh? Ketemu mana? Minggu ngarep nggal dino ngahat jam loro awan. Nanti kalongan bayi. Arlan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.